nopal gunawara sekaring toya rikala gebyur samudra alun gulung magulung-gulungan alun gulung magulung-gulungan lumembak penyugu mambang Tuh Wisnu Bathara Arsa anggebyur samudra wah kembun gawe bapa Bekawan Durna ripalungguhan iki aku kinen Mupati Kayugung susuring angin mapane ana ing wana Tripasara ya ing Gunung Reksamuka mapane ana ing Guwa Sigrangga niat lan kajatku ora bakal kendho ora bakal mlukru nggonku ngupati ngilmu nggonku ngupati sangkan paraning dumati wah iki dina jangkae ning ndi papan dununging Kayugung susuring angin Babu Kunti aku njaluk pandongamu Bapak Pandhu aku nyusul kowe yen pancen niat kajate Bratasena nganti ndadekke Bratasena tumekeng pati swarga ginawi ayu tumpaping Bratasena jangkae ning ndi papan dununge Kayugung susuing angin Cemangka angkara sesumpar
batik ngira rikalanira wuni na agamakikian katon kawargu mawang wisanyohan nambak gisik manau cikra marang risang bayu siwi wah apa iki sing ditawuhke Bapa Begawan Durna wana tripasara ya ing gunung reksa muka ya ing guwa Sigrangga yen pancen bener iki ora santatak kesuwen tak golekane kayugung susu ing angin ripalungguhan iki Babu Kunti Bapak Pandhu aku nusul kowe aku golek ilmu kayugung susu ing angin mapane ana ing ngendi mak dimen aku bisa mangerwi sangkan paraning dumati manunggaling kawula lan Gusti tak golekane kayugung susu ing angin tak bandule alas iki kayugung susu ing angin
Susuing angin. Ayo kum susuing angin. Wah. Wah. Wah.
Adireng Mangala Yai. Woi. Srumawahyut Sang Yaksendra Kura rupa mangses kadyangin pangsempal kaprapal zelo kaplezat satulu mayu mangungsi kagiat kakuda kang jaga-jaga bumbi dalah bojleng-bojleng iblis laknat setan bodho cik-cikan Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka iki dina awake dhewe wis sawetara suwe nggone mapan ning alas kene iki Yayi. Lah iya to Kang, penandang sing disandang awake dhewe ora enggal sirna, ora enggal rampung ning kok saya ndadra ki piye Kakang Rukmuka? Iya Yayi Rukmakala, aku kelawan jeneng sira wis watara suwe mapan jero wana iki nganti kewan kang mapan sajroning alas iki wis entek kanggo cadhangane pangan aku apa dene jeneng sira Yayi Rukmakala. Lah iya to Kang, wiwit saka gajah singa macan kidang menjangan wis padha gusis wis padha entek merga kanggo cadangan pangan aku apa dene jeneng sira Kakang Rukmuka. Malah kepara iwak kang mapan ning kali wis entek gusis, iwak wader wae ora ana, iwak sepat wae wis entek merga ditadah cara mangsa aku apa dene Kakang Rukmuka. Lah iya Yayi, terus iki mengko bakale awake dhewe iki kepiye? Wong urip mapan ning alam padang kok ora entuk mangan iki terus piye? Burung tan burunga awake dhewe iki mengko bakal mati lemes, bakal mati kaliren Kang. Lah iya. Terus piye Yayi Rukmakala? Apa ngene wae Kang?
Aku tak medun nyang Karang Padesan. Aku tak nyolong raja kaya kang mapan ning Karang Padesan. Nyolong raja kaya para warga kang mapan ning Karang Padesan sapi. Pedhus tak colonge tak gawane munggah ning alas iki ya ning Gunung Reksamuka ya ing alas Tribasara kene. Aja Yayi. Nadyan aku lan kowe iki buta-buteng betah nganiaya nanging aja nganti colong jupuk. Merga wong colong jupuk mono elek-eleke wong. Wong kok gelem colong jupuk kuwi ora bisa mari. Karepmu piye? Wong kok duwe penyakit umpamane penyakit panas kuwi diobati mari, penyakit watuk kuwi ditambake mari. Ning kok penyakit kok nyolong kuwi selawase urip ora bakal bisa mari. Mari mung sedilut ning kepepete urip mesti gelem colong jupuk meneh. Kuwi elek-eleke wong. Dadi rasan-rasane tangga, dadi rasan-rasane kanca. Kae lho, cah kae gelem colong jupuk, kae lho wong kae gelem jupuk bandaning liyan, malah remeh dadine. Lah terus karepmu awake dhewe senadyan buta, aja nganti colong jupuk raja kaya kang mapan ning Karang Pradesan Adi. Kaget risang kapirangu rinangkul kinempit kompit dosang retnaning bawana ong dosang retnaning bawana ya kitukang ngenesing tias ya kitukang kudu gering. Gosik tadi. Apa kek? Awake dhewe jagongan ning tengahing alas ki wis watara suwe. Awake dhewe jingkrak ning tengah alas ki wis sawetara suwe. Lah karepmu ki ngopo? Iki ana ambune wong. Apa iya, Nek? Iya, iki ana ambune wong. Coba tak ambune luwih dhisik. Wah, iki ana sing mlebu alas iki. Yae ana sing mlebu alas yae. Iki lanang apa wedok to, Kang? Iki yen manut aku lanang. Wah, ora iki. Iki kringete wong wedok iki ngene iki mestian. Rada sengak-sengak ngene iki mesti kringete wong wedok iki. Kringete wong lanang iki gak ngene iki, Dik. Iki mesti kringete wong wedok iki. Iki kringete wong lanang. Kringete wong lanang iki ya ngene iki diprepeki dipethuki adi.
Sitemunggal paten nono temunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di endak kualat lah iya bener kan ndakmu lali sumber Bujleng iblis laknat setan bodoh cek-cekan kece wali kece sadat kobra wali kobra larak tenan to ana wong sing mlebu alas lah iya iki wong lanang lah iya iki wong lanang mlebu alas ki ngopo sajake arep golek kayu takoni luwih dhisik Kakang Rukmuka Satrio jorep mati tanpa aran kowe iki sapa Gus wah Bratasena kang dadi aranku balik ana raksasa utawa ana berhala loro mapan ning pengarep aku kowe iki sapa aku Rukmakala kowe iki Rukmuka ya aku Rukmuka iki adikku Rukmakala papan ning alas kene ngemuwi kati apa sing kudune takon ki aku mapan ning alas kene ngemuwi kati ana perkara apa kowe Gus ngembun dawuh guruku Begawan Durna aku kinen ngupadi kayugung susuing angin dawuhe mapan ning alas Tribasara ning Gunung Reksamuka ing kono ana guwa sing diarani Guwa Sigrangga wala dalah tublas kowe iki diapusi karo gurumu ing kene ora ana kayugung susing angin ing alas Tribasara sing ana berhala loro sing karep mangan daginging menungsa ya kuwi aku Rukmuka dene iki adikku Rukmakala aku yen kowe mlebu jero alas iki kowe wis bosen urip ibarat iwak wis kecemplung wuwu tange bisa ning metu kowe diapusi karo gurumu ora kowe sumingkir aja ngalang-alangi kang dadi lakune Bratasena aku ngupadi kayugung susuing angin minggato saka pengarep aku kowe iki diapusi karo gurumu ing alas Tribasara kuwi papan nggonku golek pangan ing Gunung Reksamuka Guwa Sigrangga kuwi papan lehku turu yen to kowe lumebu kene kowe diapusi gurumu aku sing mbau reksa alas iki aku Rukmuka aku Rukmakala malah kepara kowe mlebu alas wis bosen urip kowe kanggo pangane Rukmuka apa dene Rukmakala mula kowe manuta tak pangan ayo panganan aku watone bisa ala dalah ngene iki lho aku sing seneng iki wong kok arep dipangan kok malah nantang wae lah kowe jenengmu Bratasena dasar Parayata mlebu jroning alas goleki kayugung susuing angin ora ana kayugung susuing angin sing ana iki dina Rukmuka lan Rukmakala sing arep mangan daginging menungsa manuta kowe tak panganan aku watone kowe bisa iki lho Kang iki mengko awake iki dibelah tengah kowe sing tengen aku sing kiwa dipangan ning papan kene cangkemmu wah weh
sang kanjing langit kelap-kelap katon lerginen sanging alis risang mawe kandrung ing waladalah burung sida tak pangan wis diantem cangkem kuwi Kang kowe iki ya ngono arep mangan wong kok dadak ditekoni ya biasane iki ngono kuwi wong arep mangan wong ki ditekoni Dek, omahmu kuwi ngendi? Umurmu kuwi pira? Kowe wis duwe yang apa urung? Biasane arep mangan wong ki ngono kuwi carane, cangkemmu gagas kowe. Ah. Ah. Mancing rananggana. Kakung Nus Wah suara dadamu Hut wah pat wah pa pa
Yan. Wah! Wow! Wah! What? Wah! Berbabak suruh ngapranang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sapa